Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril hidayati wa ala alihi wa ashabihi nujumir rasyadi amma ba'du. Hadratil mukarramin ingkang mulya, para alim ulama, para kiai, para asatidz wal asatidah, para sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari ingkang dipun muliakan Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, ucapan syukur injing menika ingkang tansah sarengan kita aturaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi injing menika kula panjenengan sedaya dipun takdir saged pinanggih lenggah sareng wonten majelis taklim injing menika kanthi dalam keadaan sehat wal afiah. Mugi-mugi kesehatan ingkang kita damel ibadah menika tansah dipun langgengaken Allah ngantos dumugi akhir hayat kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Salawat ugi salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi keikhlasan, kesabaran, istiqomah panjenengan sedaya rawuh lenggah kanthi niat ngaos dadosaken sabab sedaya amal ibadah kita dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya dosa-dosa kita dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun karuniai kanthi panjang umur, sehat wal afiah, putra putri keluarga soleh solihah, lan mugi-mugi pungkasan gesang kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa dhurriyyati ajma'in wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wal ulama'il amilin wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa jami'i awliya'illah aina ma kanu min syarikil ardi wa maghribiha barriha wa bahriha wa jibaliha wa awdiyatiha min awalihim ila akhirihim wa khususan la jami'i awliya'i tis'ah nakhusu bi tigri la sultan ya uliya illa syabdul kadri jalanin Allah wa syabdul sana sayyidin sayyidat al-badadi wala jami'i masyaykhina wa masyaykhihim wa malimina wa malimihim ustadina wa ustadihim wa ustadihi ustadihim nakhusu laki ya ijir mikarim wa nusudin ahlan ki maharus ali Abdul Hamid Basulan ki khalil magalan ki munif bin Abdul Karim ki Abdul Karim wa ila abaina wa abaikum wa ummahatina wa ummahatikum wa lana wa lakum wa auladina wa auladikum wa ahbabina wa ahbabikum wa ummatina wa ummatikum wa ummatil muslimina ajma'in annallaha yataghashahu bi rahmati wal maghfira wa yusinuhum al jannata wa yakhtim lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ala man awahu salihun wa ala mahadha bin murabbin allahi rahmanir rahim min salihin yati ajma'in wa ila muassis jami muassis kutub alladhi ta'allamana wa allamana jami malifil kutub alladhi ta'allamana wa allamana hana khusun lam malif bidayatun hidayini syaih bin hamid muhammad muhammad al-ghazali wa ila muassis hadal majlis kabdur rahman kumari wa ila hadratin nabi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam al-fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر nasyaniyaka wal abtar. Alhamdulillah rabbil alamin, mugi-mugi wasan suratul fatihah inna a'tuna kal kausar kang kita usahakan dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kita terusaken kitab Bidayatul Hidayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 18. Baris nomor gangsal looking engil. Maqala sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Lil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan la yadkhuluhu illa as-sa'imuna fa hadzal qadru yakfika min syarhil ta'ati min bidayatil hidayati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil jannati iku tetep kaduwini swarga babun utawi lawang yuqalu kang den dawuhaken utawa kang den ucapaken lahu kaduwini bab utawa lawang apa ar-rayyanu lawang jeneng ar-rayyan la yadkhuluhu kang ora bisa mlebu ing lawang ar-rayyan illa sa'imuna angin wong kang padha basa-basa kabeh fadhal qadru maka utawi iki-iki kadar keterangan iku yakfika nyukupi apa hadza ing sira min syarhil ta'ati saking pertelane pira-pira taat min bidayatil hidayati saking kitab bidayatul hidayah fa idza tajtama qotet kalani hajat utawa butuh sapa sira ila zakati marang keterangan ibadah zakat wal haji lan ibadah haji au ila mazidi syarhis salati utawa keterangan maring tambahani pertelani salat wasiyami lan poso fatlubhu moko ngoleo siro ing keterangan mang mima saking barang aurat nahu kang wis nuturaken sapa ingsun ikma fi kitabina ing dalam kitab ingsun rubani ihya ulumuddin kitab ihya ulumuddin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab adabus shaum adabus siyam tata kramane poso ingkang terakhir mangke kita mlebet teng bagian kalih ingkang bahas masalah yok napa carane ngedohi maksiat wonten bab akhir menika Imam Ghazali dawuh wa qala sallallahu alaihi wasallam lil jannati yuqalu lahu ar-rayyan. Imam Ghazali dawuh nulis dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nerangaken walesan kangge tiang-tiang ingkang ahli poso. Pilih Kanjeng Nabi dawuh lil jannati babun di swarga iku ana lawang yuqalu lahu ar-rayyan sing lawang iku dijenengno Allah kanthi jeneng ar-rayyan la yadkhuluhu illa sha'imun lawang royan iku salah sijine wolung lawang sing ana swarga gak ana wong iso mlebu nang lafat nang lawang royan iku sak liyane wong-wong sing ahli poso. Bapak ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, dados swarga niki wonten 8 lawange. Swarga ana 8 maceme tur ana 8 lawange. Setunggal ana lawang mboten kula sebutaken jangkep. Ana lawang ana babus shalah. Babus shalah niku shalat tahah. Babus shalah niku paten hak dudu paten hak. Babus shalah utawa babus shalat. Terus
wonten babuz zak babus sedekah ana babul aiman wonten babur ridha ana babut taubah salah sijine ana babur royan. Lah pintu-pintu swarga niki didamel Allah khusus kangge amal-amal tertentu kaya contoh ahli salat. Tiang sing ahli salat niki duduk ahli ibadah salat limang waktu mboten. Limang waktu niki sanes keutamaan tapi niku kewajiban sing kudu dilakoni wong sa'alam dunya. Sing dimaksud ahli salat niku wong-wong sing ahli salat salat sunnah sing duwe salat akeh khusus di dalam ibadah sunnah. Lah tiang-tiang sing ahli salat niki besok melebuni swarga liwat babus sholat dipanggil Allah. Tiang-tiang sing ahli sholat niki dipanggil karo Allah, hei kawulaku sing ahli-ahli sholat melebu nang swarga ku liwat babus sholat, liwat bab sholat. Lah sing ahli sedekah dilebokno Allah nang swarga liwat lawang sedekah. Sing ahli ridho oleh ridhani wong tua oleh ridhani Gusti Allah dilebokno swarga liwat babur ridho. Sing ahli poso dilebokno Allah nang swarga liwat babur royan lawang. Ingkang dawuhipun Rasulullah gak ono wong iso mlebu nang lawang royan niku illa shaimun sakliyane wong sing ahli poso. Menawi wonten tiyang mukmin ono wong Islam ahli kabeh nih, siji ahli sholat, loro ahli sedekah, telu ahli poso, papat oleh ridho, limo piyambakipun termasuk wong sing napa namine disikno wong-wong sing butuh, ora lali nang wong-wong sing napa namine wong-wong sing butuh nang hak-hake termasuk fakir miskin lan sak biturute, moko tiyang niki dikai kemuliaan Allah mlebu mlebu swarga liwat lawang sesuai amali. Berarti lek wong niku ahli salat, ahli poso, ahli sedekah, moko wong niku iso mlebu nang swarga liwat lawang salat, liwat babus sedekah, iso liwat mlebu swarga liwat babur royan. Berarti tambah katah amali, tambah katah ahli ini tentang masalah kebagusan, dadosaken tiyang niki iso mlebu liwat lawang swarga sak karepe disingkati dilebon. Mergo seluruh amali niku wau pun nyukupi utawa duweni teng standarte ahli sing dadekno Allah damel pintu-pintu khusus kala wau niki saged dileboni. Contoh termasuk koyok Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Lawang wolu lawangi swarga niku para ora Bapak Ibu. Nalika benjing teng dina kiamat lawang wolu niki kabeh padha bengok-bengok jenenge Abu Bakar Siddiq. Kenging napa? Mergo Abu Bakar Siddiq netepi amal wolu niki. Netepi sedekah luar biasa napa sing boten dikekno napa sing boten dipun paringaken Abu Bakar Siddiq demi perjuangan Islam. Ahli salat, ahli poso oleh ridho lan sak miturutipun. Mila ngantos wolung lawang niki padha bengok-bengok rebutan karep kepingin dileboni dening Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lha lek pun ngeten iki niki nuduhno kemuliaan saking Allah Subhanahu wa taala sing dipun paringaken tiyang sing ahli ibadah kala wau. Nek kula panjenengan ibadah mung salah siji neto, conto ahli salat tok. Utawa nggih salate standar tapi ahli sedekah. Utawa ahli poso, maka nggih pintu-pintu khusus pun sing dados panjenengan istiqomah, sing panjenengan istiqomah ibadah niku ini kumbijing dados pintu panjenengan mlebu teng swargane Allah Subhanahu wa taala. Lho lalek seumpama gak duwe ibadah, mboten gadah ibadah
ora duwe ibadah sing ahli salat yo ya wis mek limang waktu tok. Poso ngenteni Ramadan. Niku kadang yo sik ngenyang bareng. Sampai lek gak kuat ngoten niku digawe lunga mak. Dadi lek wis nemen gak kuat supaya gak dosa nglencer. Mergo lek musafir oleh ora oleh mokel. Oleh mokel. Sedekah yo gak tau mundak nggih sak moten niku standar. Standar titik maksude. Standar. Mantun niku ibadah-ibadah lintu yo standar. Terus dos pundi tergantung Allah. Sak karepe Allah mangke panjenengan dilebokno liwat pundi. Pokok sing penting katut, Pak. Pokok sing penting katut. Nah, mila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah. Nggih, prayogine sak seyogjanya napa seyogjanya utawa nggih prayogine kula panjenengan niki gadah amal setunggal sing amal niki ndadosaken kula panjenengan beda karo wong mukmin liyane. Panjenengan pundut lek panjenengan gak pati kuat luwe berarti nempu nang salat. Lek gak kuat salat yo gak kuat luwe panjenengan salat ih cukupan standar ngoten niku yo berarti njubu nang sedekah. Menawi panjenengan mboten saged mundut nang sedekah rasane yo apot. Panjenengan dados tiyang sing paling manfaat nang wong Islam. Dados tiyang sing manfaat marang wong-wong liyane. Moko menawi tasik wonten upaya kita mundut setunggal amal sing didadekno ahli. Nggih ahli berarti nggih panjenengan punjul teko liyane. Moko niki kelak ndadosaken panjenengan bigantuk kemuliaan dugi ngersanipun Allah angsal pemaring sing dikekno gak padha karo liyane. Termasuk kados rene lawang Ar-Royyan ingkang dipun hadiahaken Allah dateng tiang-tiang ingkang siang. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah. Terusipun. Fa hadzal qadru yakfika. Niki pun telas, bab poso niki pun telas. Mila ilmu siam sampun kita angsali keutamaan-keutamaan sampun kita napa namine pelajari sarengan ilmu-ilmu nipun poso nggih sampun kita sumrabi sarengan harapan kita dugi rampungipun bab siam niki mugi-mugi angin kula panjenengan gesang wonten alam dunya niki dipun paringi Allah pitulung saged nyidhek nang Allah liwat lawange poso. Menawi rumangsa amrat angin kita nglampahi siam-siam sunnah sak mboten-mboten ni nalika mangki teng siam Ramadan kula panjenengan sedaya saged nyempurnakaken poso mboten mung sak kadar poso weteng lan lambene tapi saged poso sesuai kalih ilmu ingkang sampun dipunaturaken wonten kitab Bidayatul Hidayah menika. Di poso anggotane luwih-luwih poso atine. Terusipun dawuh wa hadzal qadru yakfika min syarhit taati min Bidayatil Hidayah. Ukuran sing wis tak terangno menika pun bab salat rampung. Bab poso nggih rampung. Lah ukuran ibadah, ukuran-ukuran ilmu sing wis tak aturno dik kitabku Bidayatul Hidayah. Iki wis cukup mbok kanggo nglakoni taat nang Allah. Terus ilmu ingkang sampun kita pelajari sarengan niki niki pun cukup kita damel bekal ibadah nang Gusti Allah. Fa idza tajta ila zakati wal haji au ila mazidi syarhi sholati wasiyami fatlubhu mimma awradnahu fi kitabina ihya ulumuddin. Dene awakmu sik butuh ilmu maneh. Dene awakmu sik butuh ilmu maneh kaya dene bab zakat, bab haji utawa ilmu-ilmu tambahan teko pelajaran salat sing wis sak terangno. Utawa ilmu-ilmu tambahan sing nerangno poso sing wis tak terangno kok awakmu kepingin butuh sing luwih maneh deloken kitabku Ihya Ulumuddin. Terus Ihya Ulumuddin
niki karanganipun Imam Ghazali nggih tiyang sing ngarang Bidayatul Hidayah niki. Terus Imam Ghazali mundut sebagian sari-sari ini Ihya Ulumuddin dikempalakan wonten lebet di Bidayatul Hidayah. Lah menawi panjenengan sik kurang, kok ilmu zakat gak ono, ilmu haji gak ono, bab salat kok sik kurang akeh, kudu sing tak ruwi kepingin luweh akeh, bab siam panjenengan kepingin pirsa luweh kathah malih, panjenengan saged buka kitab Ihya Ulumuddin niki saranipun Imam Ghazali. Bapak Ibu kang dipun muliakan Allah, alhamdulillah bab siam niki pun rambung, mugi-mugi dados ilmu kang manfaat. Sawanci-wanci mangke kula panjenengan ngadepi dina-dina sunnah poso. Kirangan niku Senin Kemis napa menawi bulanan ayyamul bid napa awal bulan, tengah bulan, akhir bulan napa mangke menawi tahunan wonten Rejab, ben-ben niki pun Rejab pun Saban. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged ngamalaken ilmu sing pun kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dipun muliakan Allah, kula nerusaken keterangan kala wingi bab masalah doa. Kalau ngila dari rampung, kalau terangkan, kalau jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu min du'a'i Dawud alaihi salam, Allahumma inna nas'aluka arba'atan wa a'udzubika min arba'atin. Termasuk dungoni pun Nabi Dawud alaihi salam. Niki wingi hubungane kali poso masalah napa badanan sabiron, awak sing akeh sabari. Mergo siam niku ibadah, ibadah sabar. Poso niku ibadah betah. Mboten delok gedhe cilike wong, sapa sing betah sing sabar mesti iso nglakoni ibadah niki. Nggih, mas yo gereng lek ora sabar ya ora iso nglakoni. Mas yo tuwa lek gak sabar ya gak iso nglakoni niki siam. Tapi lari alit umur 8 tahun, umur 10 tahun lari ini kok betah, kok sabar kuat poso. Masih 70 tahun lek ora sabar ya ora kuat poso. Maka nih poso ini ibadai wong sabar, dudu ibadai wong gerang. Siam ini ibadai wong sabar, dudu ibadai wong, dudu ibadai wong tua bon. Termasuk doa ibu Nabi Dawud alaihi salam sing tansah disuwun Nabi Dawud teng Allah. Wonten petang perkara sing dijaluk Nabi Dawud, ana petang perkara sing supaya didohno karo Allah teng Nabi Dawud niki sing dijaluk. Setunggal, Allahumma inna nas'aluka lisanan dzakiron. Ya Allah, kula panjenengan karuniai lisan sing seneng zikir teng panjenengan. Pun kula terangaken kala wingi. Wa qalban syakiran sing nomor kalih, kula panjenengan paringi ati sing akeh syukure. Telu, wa badanan sabiran, kula panjenengan karuniai awak sing akeh sabare. Sabar dibagi dados tiga, wonten as-sabru alal ibadah, as-sabru alal maksiyah, as-sabru alal musibah. Ono sabar kangge ibadah, sabar nalika ibadah, sabar nalika ketemu maksiat, telu sabar nalika ketemu musibah. Lah sabar-sabar niki sedaya penting. Mergo Imam Ghazali dawuh, intine kabeh amalmu iku ana di nyeruni sabar. Sabar iku manggon nang kabeh amal iku kaya panggonane endas kanggone jasad. Jasad kula panjenengan niki lak ana endase, ana sirai. Lah amal niki nggih ana sirai. Lah sabar amal-amal, amal sing kita lampahi niki niku badane, iku awake. Lah sabar niku endase. Mila tiyang ngamal napa mawon, amal napa mawon lek gak dibarengi sabar niku gambare kaya jasad tanpa endas, mboten sempurna, Pak. Nggih, gak ono apike mergo
ya mboten hasil wong ora sempurna la wong kanu ndase mosok disebut wong lek gak ana ndase lek amal apa disebut amal lek gak ana ndase lah sabar niki termasuk inti utawa pokok ndugi sedaya macemipun amal-amal kita pun lah sing nomor kalih wonten sabru alal maksiat sabar nalika ketemu maksiat tetes nalika kepanggih maksiat kula panjenengan dikengken sing betah betah niki ora betah maksiat mboten tambah betah ndoprok di kono mboten betah niki sing dimaksud betah ngengkrek awak gak mlebu nang jerone maksiat dijak nggih dijalek barang eleh kita sabar nggih yo napa carane nolak lan sak piturutipun mergo barang sing ngejak maksiat niki wonten kalih siji syaitonul insi sing loro syaitonul jin ana setan menungso ana setan jin lek setan menung setan jin niki setan jin niki nggudoni liwat was-was di njero ati dadi ngridune niki ngridu mbisik teng njero ati ngejak maksiat tapi lek setan menungso niku luwih bahaya dawe Imam Ghazali mergo setan menungso iku nyoto depan karo awakmu lek ngajak ya langsung ngajak lho niki luwih bahaya kadaripun. Nah sinten setan-setan menungso niki wong-wong sing ngajak durhaka nang Gusti Allah ngejak nipu panjenengan ngejak tapi ki aja diwarah setan setan awak iki kabyuk panjenengan nggih pokok aja dicidhei ngoten mawon mboten usah dicidhei lesek terus kesasar didungakno menawi panjenengan katut ya berarti katut kesasar nggih lan niki perlu didoi niku mungsuh-mungsuh kita duduk didoi wonge tapi didoi ajakane lek tiyange padha niku makhluke Gusti Allah mek ngajak ini lho ngajak ini ki sing perlu didoi berarti wonge dikumpuli amali aja dieloki pun sing nomor sekawan wa zaujatan tu'inuni fid dunya ya wa akhirati ya Allah kula panjenengan karuniai bojo sing saged nulungi kula kangge donya lan akhirat kula tetes sing lanang nyambut gawe sing wedok gelem ngrewangi nggih ngrewangi niat nulan sak piturute menawi sing jalur ibadah sing wedok ya gelem nulungi ibadahe niki sing dimaksud Nabi Dawud alaihi salam niki pun kula terangaken kalau wingi wa malawati a'udzubika min hunna fa'udzubika min waladin yakunu alayya sayyidan niki sing penting Pak dene petang perkara sing dijaluk Nabi Daud supaya didohno sa'ado-adoe siji makane kula ing lampun kula tulisaken pun kula bagi teng grup saged panjenengan waos mocone sak karep mboten wonten waktu-waktu tertentu jenengan tembel mantun salat monggo diwaca mari maghrib mari subuh tok nggih monggo diwaca sedina sepisan waktu dalu nggih monggo sakersa mboten diwaca ya ora apa-apa mergo lek gak ana donga laisa doa laisal ijabah lek gak ana donga ya berarti gak ana ijabah lek jenengan gak njaluk nang Allah ya berarti gak ana ijabah nggih berarti lek gak gelem donga gak apa-apa tapi ya gak ana ijabah pun dene petang perkara sing Nabi Dawud nyuwun teng Allah supaya direksa siji min waladin yakunu alayya sayyidan ya Allah panjenengan jaga kula ndugi yuga sing ndugi yuga sing kanggo kula niku kaya raja. Nggih. Ya Allah panjenengan jagi kula ndugi yuga sing kaya raja ngoten penake. Maksudipun tos pundi? Wong tuwa kaya lho wong tuwa kaya raja. Wong tuwa kaya babune. Dadi mbabokno anak sing mbabokno wong tuwa. Anak sing dadekno wong tuwa kawula utawa anak sing ngawulakno wong tuane
Iki panjenengan suwun teng Allah mergo niki zaman akhir panjenengan tingali. Teng pundi-pundi sak niki wong tuwa apa jare anak niku berarti juragan panjenengan anak. Lek panjenengan wong tuwa kudune apa-apa anak-anak apa jare wong tuwa. Ora wong tuwa apa jare njenengan tingali. Lho ngoten niku wong tuwa ya bangga. Wong tuwa ngoten nggih seneng. Lah buktine kapan ditangleti dos pundi panjenengan pun kula niki napa-napa sapa jariana pun kados ngeten niki zaman akhir panjenengan imut Kanjeng Nabi nate dawuh termasuk salah sijine tondo gedene dina kiamat besok nalika anak-anak dadi gustine kanggo wong tuane berarti lek panjenengan rito teng mriku moga berarti termasuk panjenengan wong-wong sing nyepet no tekani dino kiamat. Berarti pun rido, gelem gak gelem, cici ngaji opo jari wong tua sing milih no, boten anak sing jalu. Aku mendo di kono lek aku no gak gelem. Lah koyok ngeten ni boten sai pak. Pendidikan sing boten sai. Kudu ni anak opo jari wong. Mergo anak gak ngerti api elek, sing ngerti api elek niku wong tua. Lah anak manut wong tua bener, manut nang wong sing ngerti api elek. Mboten wong tua sing sakjane ngerti api elek, manut nang wong sing gak ngerti api elek. Lho anak panjenengan tingali, ngertos api elek. Ngerti iki bener iki, mboten ngertos wong pancen. Pancen anak lah. Akhiripun kula panjenengan sebagai tiyang sepuh dituntut supaya dadi sayyid panjenengan dadi gustine anak-anak panjenengan ojo sampah didadekno budake anak-anak panjenengan dalam segala hal termasuk koyok pakaian niki remeh pakaian niku lek tuku wong tuwa nukokno anak ojo anak dikongkon milih niku termasuk dadekno sayyid mah. Terus lek tuku pakaian jenengan sing milih no anak cocok gak cocok jarno digawe anak pokok sing penting apik jari panjenengan napa wonten wong tua nyasar no anak apa ono wong tua napa namine gak ndadekno anak niki bagus mboten wonten maso sak elek-elek wong karep pilih anak ya dadi wong bagus dalam segala hal lah akhiripun berhubung pilihane wong tua niki mesti apik kanggo anak mung kadang anak gak gelem moko jenengan kudu tetep dadi gusti gelem gak gelem iku gawian iki wis apik kanggo awakmu dadi mboten dikongkon milih biasane ngeten bapak e nukono terus mari ngono ibuke muni areke gak seneng pak iku lah ngeten iki mboten sae seneng gak seneng kekno seneng gak seneng pokok sing penting kan gini ku wong tua wis ngerti ukuran iki pantes kanggo anakku iki apik kanggo anakku mantun niku lho lek ngeten pak insyaallah mboten wonten masalah gak ono napa namine mboten wonten nglunjaki anak mboten wonten tapi lek napa-napa jari anak mulai pakaian ndile awakmu sing seneng lho niki ndadosaken Gusti nalika nunjuk niki kan akhire suwe-suwe merintah panjenengan ya kaya nalika panjenengan ucal kados ngoten niku lah mila mboten wonten pak wong sing paling nyusahno ati nyusahno akal saliyane anak terus anak niki luar biasa anak-anak kula panjenengan niki termasuk fitnah termasuk mungsuh-mungsuh kula panjenengan Allah pun dawuh wonten Al-Qur'anul Karim Allah dawuh ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum he iling-iling wong sing padha iman kabeh sak temene bojo-bojomu anak-anakmu iku mungsuh kanggo awakmu fahdharuhum moko wedi marang musuhe anak lan permusuhane anak lan permusuhane bojo kapan dadi mungsuh niki benjing nalika ngadep di hadapan Allah makan di teng ayat lindungan terus Allah dawuh ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah iling-iling wong sing padha iman-iman kabeh
ojo sampak dunyamu, anak-anakmu datik no sebabi awakmu lali teko nyebut asmani, teko iling nang Gusti Allah utawa nyebut asmani Allah. Mergo kathah wong lali mergo dunya, lali nang Allah mergo dunya, lali nang akhirat mergo anak. Lah anak niki termasuk fitnah kangge kula panjenengan lek mboten ditata sing sae. Dadi mungsuh kangge kula panjenengan menawi mboten kita didik kangge didikan ingkang bagus. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, mila mugi-mugi bek menawi dinten menika sik wonten yuga sing gak manut nang wong tuane. Ana yuga sing dereng soleh gurung gelem ngabukti nang wong tuane, mugi-mugi didadosaken soleh dening Allah Subhanahu wa taala. Dados pendidikan niki mulai hal sing paling kecil. Mboten kadang, mboten jarang akeh wong-wong niki kangelan ngrambut anake mergo salah didike. Dadi mboten mergo anake mboten Pak, tapi mergo salah didik mulai awali. Akhiripun yuga niki duwe kekarepan-kekarepan sing sakjane niki minangka teko didikan awal wong tuane. Lan nalika gedhe niki napa lek ngarani ngoten senjata makan tuan. Dadi biyen sing diwulangno manja sing diturut nuran sak niki akhire ndadekno sebabe susahi wong tua nalika gedhe ini. Bon. Sing nomor kali. Wa min imra'atin tusayyibuni qabla waqtil masyib. Ya Allah, kula panjenengan jaki siji nduki putra sing dadosaken kula Gusti. Dadugi putra sing dadekno wong tuane dadi kawulane. Sing nomor kali, ya Allah, kula panjenengan jagi ndugi tiyang estri utawa bojo sing dadosaken sebabe metuwane rambut kula sadurunge metuwan. Dadi sing dadekno metuwane dhisik sadurunge wayahe metu. Wah. Wonten napa mboten? Wong-wong sakniki, Pak, umur 40 rambuté putih. Lho petang puluh lho. Zaman kuno niku tiang wanen niku lek gak umur 50 munggah mboten metu wani, Pak. Lah sak niki mergo ngene iki wae. Lho, kok disebut min imra'atin? Mergo ngeten. Wong lanang jahat niku wonten napa mboten? Wong lanang jahat wonten napa mboten? Nggih wonten yo kata. Tapi jahati gak koyo wong wedok, Pak. Lho wong wedok niku masyaallah lek kadung jahat obah sak obah niku jahat, Pak. Nggih. Lek wong lanang mboten, nempiling paling ya nempiling, tapi mari ya mari meskipun mboten ana masalah. Tapi lek wong wedok niku mboten obah sak obah niku ya jahat. Nggih. Mangkane itu mriki wa min imra'atin wong wedok. Lho niku lak nanti kula aturaken. Wong wedok niku mboten kok sakjane ngono ora kok mergo kurangi ibadah iso ndadekno sebabe tiyang niku mlebu neraka, Pak. Niku mboten mergo sebabe kurang ibadahe. Teng pundi-pundi kita sakseni ibadahe wong wedok luwih sregep lek dibanding wong lanang. Mek situk dawuhe Kanjeng Nabi sebabe wong wedok iku akeh manggon rakane besok dibanding wong lanang. Mergo napa niku basa Arabe kula lali. Siji kurang matur suwune, mek niku tho. Mboten kurang syukur, kurang matur suwune nang wolana. Nggih. Dadi jahat niku gak diitung, mergo wis umum lek wong wedok jahat. Kurang matur suwun. Jenengan tingali wis gak ana blonjo mirae lek sampe muni suwun, Mas. Nggih. Mboten-mboten, Pak, tiyang wong wedok. Ya muni sepisan tok paling niku lek dikongkon. Nggih. Dadi kek ana blonjo pira wae, kek ana wae paling nggih. Ya wis matur suwun lak mboten nate. Jenengan tingali. Nggih. Mboten nate mangkane niki lho dawuh Kanjeng Nabi ditanglati para sahabat nalika Kanjeng Nabi matur Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi nyeritakno neraka oleh isine akeh wong wedoke. Mantun niku para sahabat sebab napa Kanjeng Nabi
asir-asir itu lembune kula lali niku. Lah Kanjeng Nabi dawuh niku sebabi mung siji mergo kurang matur suwune. Kurang matur suwune. Mila ibu-ibu kang dipun mulyakaken Allah, wong lanang ambek wong wedok teng bundi-bundi umure ndek wong wong lanang. Nggih mergo niki lawung gurung wayahe wonten wis panten. Berarti lak nyendekno umur apa? Lawung wan niku termasuk utusan kematian. Nggih. Luwan niki lak termasuk utusan kematian setunggal wan. Loro napa? Bungkuk. Nggih, bungkuk. Nggih. Dados wan niki termasuk utusan wong utusan kematian. Mila sing wis rambut putih hati-hati. Sing wis rambut putih atus-atus, Pak. Lho, nun sewu nun sewu. Niku lak nate ya salah setunggalipun wekdal sinten niku? Ceritane Nabi sinten? Ditang tindugen ning kalih malaikat Izrail. Mantu niku matur. Lek awakmu katilin njal, awakmu teko iki njabut nyawaku apa awakmu ziarah? Kula ndugi niki namung sowan. Ya wis. Aku njaluk tulung ya, engko lek sak wayah-wayah aku kate mati, aku kabarono. Ngoten. Nggih, kula kabari. Lah mantu niku tiyang niki Nabi lek asal niki. Akhire sampai tuwe teko rambut sing bek wani. Mantu niku bungkuk kekuatan sing beten wonten sing akhire ndadekno sebabe bungkuke. Mantu niku lali. Lah teng mriku akhiri teko ajali lu teko ajali ini kaget biambi ruh Izrail maneh ditekani Izrail maneh tanglet neng Izrail lu awak pun lah wis tak kandani lek katine njabut nyawaku awak aku kek ono tondo akhiri Izrail matur lah pun kula paringi tondo macam telu ngono lu lan di tondo lan niku rambut sing putih siji loro bungkuk telu lali lah mangkane sing rambut-rambut putih niki pokok lek disemir Pak Pok Pak semire sing gak ru lak wong lek malaikat yo ngerti padha ae iki mas jenengan semir abangi jogone gak apa-apa ngerti malaikat nek sakjane niku putih mergo malaikat gak ru semir rambut malaikat Bapak Ibu kang dipun mulyakaken Allah nggih sing nomor pinten niku wau nomor kali sing nomor tiga kula ringkes wa min malin yakunu wabalan alayya ya Allah mugi kula panjenengan reksa nduki harta sing dadosaken siksa kangge kula dados donya-donya sing dadekno tambahi abote siksa napa harta-harta sing boten halal sing nomor papat min jarin lawro aminni hasanatan kata maha walau ro'amini sayyiatan absah ya Allah kula panjenengan reksa ndugi tangga sing kapan ruh kebagusan kula kebagusan niku disimpen Gusti tapi nalika semrap keawonan kula keawonan niku diudal-udal kali tangga niki panjenengan suwun teng Allah mergo niki pun umum ngeten niki pun umum Pak lek ruh tanggane apik njegidek tapi lek ruh eleke diudal-udal lah panjenengan suwun nang Allah supaya wong-wong sing ngoten niku gak duwe kesempatan ngudal kaawonan panjenengan niki saged panjenengan waos donga menika sak kersa carane terserah mboten wonten waktu khusus karep panjenengan pundi sing jenengan karepaken nggih kantun waos doa niki Bapak Ibu kang dipun mulyakaken Allah kula kinten cekap wekdalipun telas pengumuman pengumuman pilih Ahad ngajeng ngaosipun libur. Nggih, dados pengajian kok nggih, Ahad ngajeng minggu ngarep niki libur insyaallah 2 minggu kan PSBB. Mulai Senin benjing niku PSBB, nggih, sampun angsal edaran dados ngaosi libur ganti kaya singen live streaming, nggih. Sakjane mboten sedaya, Pak. Mboten sedaya tapi wonten pembatasan mangke ngeten ngajine tetep tapi mangke sing ngaos insyaallah namung kalih grup grup pun dimawon grup nomor piro mangke kula sing mutusi
sing mboten nangsal undangan grup ojo sampak teko. Niki perintah lho nggih. Dados kadare taat napa mboten panjenengan gak taat percuma ngajine gak napa? Ngajine sakjane gak diolehi. Nggih, cara basa Arabe ya berarti gak diridani tekane. Langkung sae pokok sing penting saged ngaji. Mboten mutus istiqomah. Sing gak oleh teko gak mutus istiqomah. Panjenengan saged ningali YouTube langsung siaran langsung. Ngawasi tetep jam 6:30 mergo Ahad Bijing wancine istighosah. Kita terus istighosah teng dalem piyambak-piyambak insyaallah nambung 2 Ahad. Dan terus minggu Bijing kalih minggu ngarep, mangke minggu ketiga sasampune PSBB rampung mangke tetep utuh kados biasanipun. Terus kangge sing satean-satean wonten Jawi, nun sewu Bapak Ibu kang satean-satean napa mawon. Mulai Ahad ngajeng pun rawuh riyin. Kula dongaaken muga-muga sebab panjenengan boten dugi ora melok dodol nggih. Muga-muga dijoli Allah rezeki sing langkung kathah wonten dalem. Ken lek pun mantun PSBB ini panjenengan rawuh malih mboten napa. Dados sementara 2 Ahad mulai binjing sampai mben dodolan kalih jamaah ngaji prei. Kecuali sing kula sebut teng grup nambung kalih grup. Nggih, mangke kula pilih lindune mboten usah nyuwun kula mawon, mboten usah sami mawon. Dugi mboten dugi sami mawon. Kerenten niki bagian dugi taat teng pemerintah. Tentus nggih kita husnudzon mawon. Mugi-mugi sebab upaya sing kados ngeten niki musibah utawa nggih COVID-19 niki enggal dipucal dening Allah Subhanahu wa taala sehingga mboten dadosaken resahipun sedaya umat. Nggih, kula kirang cekap dados Ahad benjing ngajine libur. Nggih, kecuali sing kula japri teng grup 2 grup namungan. Mangke kula pilih kula mboten ningali pokok mek endi sing kira-kira apa jare iki dadi mboten pilihan mboten dadi mboten kula iki ana wong iki iki mboten pokok ndi karepe ati sing pas ngene ku wis kersane rawuh terus sesuai protokol kesehatan dambel masker gawe masker nggih kaya biasanipun niku Pak terutama masker niki sing kedah panjenengan dambel jelas nggih. Dados sing mboten dicapri dek grup mboten usah ndugi namung 2 Ahad namung 2 minggu minggu minjing minggu malih insyaallah wafarallahu lahum dunubahum wa taqabbal a'malahum wa ja'ala qabrahum rawdatan riyadil jinan sauri la ilahumul fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah ma'alimna rahmanir Iya kan ambil kan senang suruh musim suruh dalerin badim mulu badim lalin alin alin pun subi kangge live streaming Ahad ngajeng lingi pun nambini Darul Falah Kenongo yang kelek Darul Falah tok sing medal sana semriki terus Darul Falah Kenongo mangki 6:30 niku mangki makane jenengan lag terus di snowa di subscribe supaya mangke lek medal niku langsung medal tandane teng HP jenengan. Oh iki ana live ngaten. Niku mangke medal. Nah. Napa namine jam tetep Pak mangke mulai 6:30 kangge Ahad ngajeng niku langsung mboten tunda. Dadi koyok ngaji ngeten iki mek jenengan ningali teng TV lah lumayan nang iso dep-depan. Sing mburi-mburi niku biasane lak isone ketok lak pas di TV ya Pak. Ya napa gak tau nang ngarep. Itu terus nopo jam pengajian tetap mulai 5:30 ngantos rampung wonten YouTube Darul Falah Kenongo kangge sing mboten angsal nopo undangan ngaos teng grup mangke nambung rong grup grupi wonten 9 Pak grupi wonten 9 lah lintune sing kalih lek kok gak ono berarti jenengan mboten katut nggih. Jadi sing wonten mangke kula aturaken. Nggih. Salajengipun Fatihah kita aturaken kangge sedaya jamaah pengajian Ahad pagi mulai awal ngantos
dinten menika kang sampun tilar-tilar donya anggene tilar rumiyin muga-muga kecadet husnul khotimah. Ngeten Pak, niki ana-ana sing gak pati paham, disangkakno kula ndongakno wong mati husnul khotimah. Wong mati niku husnul khotimah, sul khotimah wis biyen wisan. Lah, mangkane njenengan pirengaken kula matur. Muga-muga wong sing mati-mati sing jamah sing pun tilar-tilar donya anggene tilar rumiyin, berarti biyen nalika mati muga-muga kecadet husnul. Mboten sakniki kula dongakno husnul khotimah, lha apa wong wis mati kok. Lah, muga-muga anggene tilar biyen nalika mati biyen niku lho. Muga-muga husnul khotimah. Dan mungkin-mungkin amal ibadah dipun teramitin Allah Subhanahu wa taala dipun ngapura dosane, lan mungkin-mungkin pengajian nahat niki dados amal jariyah. Kula panjenengan kang rawuh mugi tansah pinaringan panjang umur, sehat wal afiah, pinaringan rezeki sing barokah, ilmu-ilmu ingkang kita kaji dados manfaat, iku ugi dados ilmu ingkang barokah, ilmu sing saged diturun putra putri la yaumil kiamah. Lan mugi-mugi ilmu ingkang kita istiqomahi niki kelak tentusaken sababe husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Pompong iling kin lali maneh. Selasa menjing wancine dalail khairat pon niku libur. Nggih, mereka jamaah saking ler kathah. Kuatau sing gini gini ngeten ingin timbang-timbang ku ono moten masalah tas libur mali gini nyuna ku nge pangapunten keranten kondisi lek gini siap sedoyo ini siap tapi keadaan sing goyong ngeten akhiripun nuntut libur nge libur mawon terus sementara dalail selasa menjing libur. Fatihah salajengipun kangge Bapak Ibu ingkang sedhako injing menika mugi-mugi sedhako panjenenganipun terampi dening Allah Subhanahu wa taala dipun wales kanthi walesan rezeki ingkang kathah halal barokah, ingkang susah mugi-mugi digantos kebungahan, sing sakit mugi-mugi diparingi tombo enggal dipun paringi saras dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang gadah utang-utang muga-muga sakit enggal sakit nyaur utangi, ingkang gadah hajat napa mawon muga-muga dindugeni hajati dipun kabulaken sedaya hajat ingkang satyan napa mawon satyan tanah montor sepeda sami turuti mugi-mugi enggal pinaringan pajeng kanthi regi sing sae, ingkang gadah hajat satyan usaha pendamelan mugi-mugi pikantuk hasil ingkang barokah dipun paringi lancar sedaya urusan-urusane, ingkang ngersakaken haji mugi-mugi enggal angsal rezeki ingkang kathah saged daftar haji, sing pun daftar muka-muka enggal dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala, kang sampun haji mugi-mugi mabrur hajine, kang dereng kagungan judo muga-muga enggal pinanggih judo ingkang sae, ingkang kagungan putra ingkang dereng kagungan putra mugi-mugi enggal dipun karuniai putra ingkang saleh salihah sing pun gadah yuga muga-muga dadi saleh salihah, keluarga kita mugi-mugi dipun tetusaken sakinah, lan mugi-mugi sedaya dipun karuniai sehat wal afiah, dipun paringi umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, lan mugi-mugi pungkasan gesang kita husnul khotimah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah salajengipun kita tujuaken kangge sedaya keluarga besar pondok pesantren Darul Falah, santri-santriwati, santriwan, khususipun kangge Ibu Nyai Abdurrahman Komari dalam keluarga adik-adik sedaya wonten Darul Falah menika tansah dipun paring kekuatan zahir batin saged tompa perjuangan-perjuangan niki astu-astu nuju lurus dhateng ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi sedaya binaringan panjang umur sehat wal afiah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya kan amdi ya kan sanain nasrul muslimin sallallahu alaihi wa sallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na alladhi yanqadha fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi yanqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi yanqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr قدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اقض حاجاتنا الحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا جنا عبد يا جنا استعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعم عليهم غير الضالين آمين. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله آمين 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 يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجب ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات استغفر الله لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجب ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجب ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم بسين اللهم اقض حاجاتنا وحسن مقاصدنا وحسن ما في ضميرنا انك على كل شيء قدير اللهم انا نسالك علما نافعا واجعلنا علما كبيرا ربنا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.